Berarti nek duk pelangganmu ra mbok hormati ngono? Mboten. Nek kenali koyo sampean dan duduk pelanggan iso ae cinta. Lintang-lintange nyekseni kemricike banyu mili koyo to jelas kero sosanaku rasa jalan aku wong sing ngopo lanane iki kemati ngangeni ra mungkin larani Lampunya dia kode ya? Padahal dia kan janjian. Enggak. Mungkin nanti tinggal aja sih. Lintang-lintang nyekseni kemricike banyu mili koyo to jelas kero sosanangku rasamu larani wayumu gawe aku sarwa salah